Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi haqqa hamdi. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqi sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-mujahidin al-dahirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil Fatih lima ukhliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bilhaq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-adhim. Amma ba'd. Hadaratal mukhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para satid wal ustadah ingkang tansah kula hormati nunjing kang tansah kawula mulyakaken, wa bil akhos dumateng akhinal kiram al ustad Sulaiman ingkang tansah kula hormati nunjing ingkang tansah kula ta'dimi, wabil akhos dumateng para romo kiai sesepuh wonten Masjid Baitul Mukarram Dukuh Kramat ingkang mboten waget kula sebat asma karimipun saestu mboten ngirang ngiros takdim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula cadhong barokah ilmu ugi barokah doanipun. Wabil akhos dumateng sedaya para romo kiai ugi para ukhtinal karimah para ibu nyai ingkang mboten kawula wici-wici ingkang tansah kula ta'dimi. Wabil akhos dumateng forum komunikasi pimpinan kecamatan Bumiayu Bapak Babinsa Babin Kamtibmas wakili saking Koramil ugi saking sektor kecamatan Bumiayu ingkang tansah kula banggaaken. Wabil akhos kepada aparatur pemerintah desa-desa Bumiayu. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Sukaro selaku kepala desa-desa Bumiayu beserta ketua tim penggerak PKK beserta perangkatnya Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua Lekemde, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten desa Bumiayu, mugi-mugi Pak Lurah berkah pangkat dadosaken maslahat lan nambahi manfaat. Amin Allahumma. Wabil akhos kepada Ketua Panitia Penyelenggara Al Ustadz Ahmad Rifai dan seluruh jamaah Masjid Baitul Mukarram, saya minta tepuk tangan dulu kangge sedaya keluarga besar jamiah Masjid Baitul Mukarram yang semangat dan kontribusinya luar biasa. Mudah-mudahan sedaya jamiah Masjid Baitul Mukarram, keluarga besar warga Dukuh Kramat ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, kaparingan sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat barokah sumrambah dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Tanfidiyah Surya nang dotul ulama ranting Bumiayu, pimpinan muslimat nang dotul ulama, pimpinan fatayat nang dotul ulama, keluarga besar gerakan pemuda Ansor, rencang banser ingkang kula hormati IPMI PPNU, Jamiah Maulid Simtuduror, pemuda karang taruna ikatan remaja remaja masjid musola wonten Bumiayu ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos kepada para agnia dermawan, mudah-mudahan sedaya para donatur kaparingan sehat panjang umur, diparingi mawaddah warahmah sakinah sumrambah dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Sedaya para tamu undangan ingkang ngumpek-umpekan desek-desekan raketuman senek jajan senajan duduk lemprakan tetap keduman kerohmatan, keduman keberkahan, keduman pitulungan. Yang masih berdiri ngadeg muga-muga imane sing jejeg, sing pada lenggang geliasa, sing pada ahli ibadah, sing lagi sakit ilang sakite, sing lagi meriang ilang meriange, sing lagi wudunan ilang wudune, sing lagi lara mata ilang ilang larane, paringi sehat walafiah, diparingi hiroh semangat ibadah. Allahumma. Sedaya para tamu undangan, para bapak haji bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu 'alan nabi Muhammad. Ada salah satu pangandikan bilih ana tastaqim tarbah
sapa wonge sing istiqomah amangka bakal urip sing bejo. Allahumma ternyata istiqomah niku adalah PR sing paling berat. Soale istiqomah secara arti bahasa niku artine ajeg langkah perubahan. Tapi masa iya sholat dinandina ngaji ora ketinggalan kok prinsipe aku masih seperti yang padahal orang yang beruntung adalah kehidupan sekarang lebih baik dari yang kemarin, yang akan datang harus lebih baik dari yang sekarang. Nek ajek kaya wingi baik arane rugi, nek esih kaya sing wingi arane ruh namanya rugi. Maka istiqomah arti secara tepat adalah nang sholate kula panjenengan sing disebut ihdinash shiratal mustaqim. Wong sing istiqomah iku wong sing jejeg lan lurus anggon nglakoni ibadah. Masjide mewah magrong-magrong, jamaah bapak, jamaah ibu-ibu sampe niki sing ping-ping panitia mangan pepaya dicampur tomat, mangan gurame sambil berlayar. Panitia tansah semangat karena jilbab seragamnya anyar-anyar. Jebule ternyata semangatnya panitia tenggene Masjid Baitul Mukarrom peringatan Maulidur Rasul, padahal bulan mulude uwis en telas. Karo kiai ora basa. Kula panjenengan sedaya diajak muludan padahal Rabiul Awale empun entek. Sing tua aja basa karo sing nom. Kudune sing nom basa karo sing sepuh. Padahal mulute entek kenang apa tetep peringatan Maulidur Rasul, karena pedukuan keramat iki ngerti lan paham. Cinta karo Kanjeng Nabi ora kudu nang Rabiul Awal. Wong-wong NU ahline maca selawat, tiap dina maca selawat berarti tiap dina mengeti wiyosan daleme Kanjeng Nabi. Tepuk tangan dulu buat panitianya. Sing keprok utange lunas kabeh. Sing amire banter ketara utange akeh. Muga-muga rezekine sing barokah. Kenyong jane mbiyen sadurunge 2014 bewi sering banget ngaji nang Bumi Ayu nang Kalerang. Alhamdulillah. Lah ngaji dina iki kok sing rawuh masyaallah nang kandang wedhus kan nang isor pelem. Yang go ngaji tekan mburi kana tiang listrik ya rawuh. Assalamualaikum. Sing tekan kana halo. Masih sadar? Alhamdulillah keduman snack mboten. Ora keduman. Mulane melu urunan. Subhanallah ki nang selempedan ya nang menung sambarang ya. Assalamualaikum. Kangger ngajine nang pating selempet kaya kiye, kira-kira mengko ngajine pragat jam pinten? Jam 5 sore. Mungga setengah telu pragate jam 5. Berarti salat asare setengah 6. Oh, modele wong kramat. Angger salat asar setengah 6. Jajal tek takon karo sing kalem-kalem sebelah kiri iki masyaallah. Assalamualaikum. Ngajine mengko sampai jam 5 sore. Ibune kuat. Sampai jam 5 sore kuat. Subhanallah, berarti wong Bumi Ayu wong sing geragas-geragas. Ya mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Mboten nonton alangan satunggal pun menapa. Amin Allahumma.
Gusti Allah ngendikaaken wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ternyata Gusti Allah menciptakan jin lan menungsa ora kejaba liya kanggo ibadah dumateng Gusti saking ayat ini. Berarti kathah-kathah mustaka kok menyadari bahwa ternyata menungsa urip nang alam dunya iki kon ngibadah mestine akeh menungsa pada sadar diri, sadar posisi lan sadar rai. Subhanallah. Aduh-aduh sekang Cilacap tekan Kramat ketemune rai. Wis dimulai penganggo basa sing alus banget. Saben-saben mustaka, mustaka kan sirah. Sirah cara dukuh Kramat apa? Endas. Lewi parah maning. Bisa narai gari ketemu ndas. Ya wis nyong nganggo basane wong bumi ayu bae. Kalau saben-saben endas. Lah jare nyong kon melu basane sampean. Saben-saben menungsa ngrumangsani tujuan penciptaan awal urip nang alam dunya niki mestine akeh menungsa pada sadar diri, sadar dir, sadar dir. Kenapa menungsa kon sadar diri? Karena ternyata nang alam dunya iki ana makhluk sing uripe lewi sadar ketimbang menungsa, ya kuwi arane setan. Bu, ana makhluk sing uripe lewi sadar diri ketimbang menungsa arane set. Nah kaya gue nyengucap set jenengan tan direwangi dadi nganti jam 5. Ulang. Jawabane ya. Ulang. Manut nemen ya. Makhluk sing lebih sadar diri ketimbang menungsa arane set. Jare sapa setan lebih sadar diri ketimbang menungsa? Malah jare Al-Quran. Sampai-sampai Al-Quran mengabadikan sumpah setan yang berbunyi Fabima aghwaitani la aqudanna lahum siratal mustaqim. Duh Gusti Allah, kula niki setan, kula mumpuni. Kula niki cece komandanan asing salah ya. Kula niki mumpuni setan. Di sebelah kiri kalem-kalem jebule iki niteni nggih. Nembe ana secara pengajian jamaah ngarani bunyaine mumpuni setan. Yakin mong Kramat tok modele. Saya tak ulangi ayate. Fabima aghwaitani la aqudanna lahum siratal mustaqim. Duh Gusti Allah, kula bersumpah, wis ora nganggo mumpuni, ora nganggo setan. Pleset-pleset nanang mumbune ayu. Duh Gusti Allah, kula bersumpah. Gara-gara makhluke panjenengan arane Adam, saya dipecat dengan tidak hormat dari swarga. Saya dikeluarkan dengan paksa dari sorga, maka sampai kapanpun kami akan selalu menghalang-halangi Adam lan seanak keturunane dari siratal mustaqim, saking dalan ingkang lurus. Begitu kata setan yang disampaikan langsung oleh mumpuni. Masa tukang ceramah kewonan lakon. Jebule setan dengan berbagai macam cara merongrong kulon jenengan, bahkan ingin menggelincirkan kita manusia. Sekedap kepripun sekedap kula sing nyakel mik, kula sing ngatur ke sing nang ngisor tiang listrik nyarep takon dingin ke tiang listrik jane tiang pundi. Oh tiang meriki. Pantesan wis ditandur ket wingi nang kene ya. Begini Mas Ibnu, kalau nyon bantuan niki meja niku kula saged diandhapaken mon mboten? Kula nyon bantuan nggih.
Terus ndak usah ngangge meja kula teng sebelah mriko. Sekedap. Lare kali nih. Terus saya rati aurat. Diandapaken ngandap mawon. Diandapaken ikut diturunkan. Mbok ora ngerti bahasa kealus. Saleh wingi ana banser nyong jaluk bantuan, Mas mejane diandapaken. Lah kok malah mejane diwalik. Diturunkan, siap, nggih. Kula tak karo ngadegna kene. Oh subhanallah ya Allah. Kin jenengan anu rawuh nang kene penasaran karo mumpuni. Pantesan mau pas nyomong gak panggungan asing ngomong, "Oh, saiki bareng wis nikah beda." Sing beda apa? Orang merongos. Ya Allah, bareng wis rabi orang merongos. Orang merongos piye undina-undina keramas kon ya orang merongos. Tambah ayu. Matur nuwun sanget nika ngger wong wadon padha dene wong wadon sing ngucap nyong percaya matur nuwun ibu ya Allah. Mulane niki nembe 5 bulan nikah. Alhamdulillah pun bati ke 5-4 bulan. Alhamdulillah bojone nyong jago temenanan. Mantan tokcer niki alhamdulillah. Mulane sing padha pengertian karo wong meteng. Masih gane munggah setengah telu mudune jam 5. Ngandang sedhithike wong karo wong meteng. Tekan kene wis ketinggal kula. Ampun kelihatan. Subhanallah kula nyuwun pangapunten makili panitia. Kalau panitia sudah menyiapkan segala sesuatunya, tapi apalah daya tangan memeluk gunung, sing rawuh niki melebihi kapasitas. Mugi-mugi jenengan ikhlas nggih. Malah niki pada tutupan nganggo kardus bareng ya Allah. Soale niki nampak srengenge. Sing pada kenapa nase srengenge, deleweran keringete sampai blobor celake. Mudah-mudahan dadi melu blobor dosane. Blobor penyakite. Niki kepanasan kardus niki tetap nganti jam 5. Ki ora mung gragas ke kemaruk kiye. Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Assalamualaikum. Lanjut terus setan jadi kan diterus nah paling sadar diri kelakuan apa baik ujung-ujungnya nang akhirat manggone nang neraka karena setan sadar mesti ujung-ujungnya manggone nang neraka mulane golet batir sing sakake-ake saking kau menungsa supaya nggo ancik-ancikan setan nang geni neraka. Na'udzubillahi min. Jangankan Pak Sukaro dadi lurah. Kula jenengan lagi ngaji kaiki bidi goda setan. Setan sing goda wong lagi ngaji malah justru setane tekak maring tengah-tengahe jamaah. Setane nyebaraken tepung. Setane nyebaraken tepung. Supaya socane netrane mripate sing ngaji pada kelilipen itulah kenapa wong ngaji mesti rasane ngantuk. Nek ngaji kae iki ora mungkin ngantuk lah. Layose bedawane ora patut. Sound sisteme mantep, rebanane ngiringi nganti jam 5 sore. Panggung bedure 2.5 meter. Ngantuk ya kebangetan. Ngantuk pancen nikmat tapi nek ngantukan kebangetan. Gedang kluthuk godhonge sengkleh wong ngantuk lambene. Gedang kluthuk dipangan uler wong ngantuk mangap karo. Pinter-pinter sampean. Ngantuk pancen nikmat tapi nek ngantukan berbahaya. Salah satu bahayane wong ngantuk nasi uduk ikan tongkol mripate ngantuk cekelan kunci. Kunci ya karep-karep penyong kok wong nyong sing nyekel mik
Nah karapan janyong kan ngomong apa? Ngantuk pancen nikmat, tapi nek ngantukan berbahaya. Nek ngaji kira mungkin ngantuki. Wong seluruhnya fasilitas mendukung langgar ngaji nek karo Pak Ustad sebelah Pak Lurah sinten. Pak RW, subhanallah. Pak seng anu baju petak. Iya, jenengan ki ditakoni kok pojama kene ora ngerti kiai kene kan kebangetan lah. Pak Jianto, ngajine karo Kak Jianto sing sarunge nglinting mentul-mentul kaya sok beker motor, baci senieng karaten. Apa maning nganggone toa masjid yang ngantuki? Jajal langgar Pak Kiai Yanto diparingi panggung semewah kaya kaya ora mungkin ngantuki. Setan gue nggoda kulon jenengan dengan berbagai macam cara. Orang mau nyebarakan tepung, setane nyebarakan paku nang tengah-tengah jamaah nang palungguane sampean. Itulah kenapa wong ngaji rasane pan ubah bae. Sing siklet slonjorna gubet mburi teku kanan keol kiri slonjorna maning. Ya sing guyu langganan kiye. Alasane kecu kemeng semuten rematike kumat. Padahal setan niku nggone godak kula jenengan dengan berbagai macam cara. Bayangkan lagi ta'alum, lagi golet ilmu mawon digoda setan. Apa maning Lurah Sukaro? Anu Pak Lurah. Non sewu Pak Lurah sudah berapa periode Pak Lurah? Oh, nembe satu Masya Allah. Dari senyumnya durung balik modal, Bu. Melas relok nemen ya. Apa? Kita wong lagi ngaji be digoda setan. Apa maning para pemimpin, para pejabat nek ora didasari iman, kata setan niku sasaran empuke setan. Bahkan ternyata pejabat sing boten didasari iman, ana setan sing khusus nggoda para pejabat, namanya setan akwan, bukan bakwan. Setan akwan adalah setan yang khusus nggoda para pejabat. Jam 8 isuk kudune nang kantor wis nglayani masyarakat. Malah jam 8:30 isuk esi ungkang-ungkang medang kopi nang gone bojo enom. Jam 12 siang kudune nang kantor salat duhur, malah makan-makan siang, jalan-jalan shopping karo pacar baru. Dana APBD kudune nggo mbangun fisike masyarakat dikantongi dewek. Malah BLT PKH harusnya masyarakat miskin yang menerima, malah sedulure dewek sing nampak. Oke, kinjenan keprok-ngeproki siapa? Mau aku duwarga kene. Ya Allah melas relok naman lurai pucet. Setan goda kita dengan berbagai macam cara. Orang mung lurah tok sing digoda setan. Kita masyarakat awam maun digoda setan. Bahkan setan khusus goda para pedagang, namanya setan zalitun. Saya ulang, zalitun. Setan sing khusus goda para bakul pedagang. Nimbang barang sekilo kudune 10 ons tapi mung sangang ons. Namanya ketempelan setan zalitun. Sing posok di sokna tengah, sing apik-apik nang pinggir, supaya sing posok melu kedol payu. Anak pedagang kene kayak gue. Ano? Mangkat wonge? Mangkat? Kerudungnya warna apa? Warna ireng. Kenyang pucuk ntontongan tindas kireng kabeh ge. Ya Allah, dodo ngaji tekan bumi ayu tekan kene nggo tumbal lang sampean. Sing ngurangi timbangan sampe sing bosok disukna tengah, sing ayu nang pinggir, ketempelan setan zalitun.
kulake asline 8000 tapi ngomongnya 10000 ngapusi karo sing tukung golet pati kakean ketempelan setan zali. Dadi sapa wonge pedagang bakul kok ora jujur, pedagang kok curang, ora usah diundang asmane, undang bae zali. Repote dadi pedagang, salate digawe gampang, apa maning dagangane laris durung salat makune. Ya Allah, salatullah channel lanjutane. Repote dadi bakul ngomong salah ngakune betul, apa maning dagangane laris pelem kecut ngakune manis. Ya termasuk ketempelan setan zali. Sing deling-eling aja zali tune. Mau nganti anak tanggane jangan pasar melu ngaji takon karena sampean. Bu, ngaji karo mumpuni oleh apa? Zali tun. Salu ala Nabi Muhammad. Dale. Ya rebanane semangat, saya sawer dulu monggo nggih grup rebanan. Sami-sami. Niki grup rebanan dari benda. Oh, dari mriki. Dari benda. Oh, saking benda. Subhanallah, luar biasa niki grup rebanannya naturalisasi. Saking benda tapi saking mriki masyaallah ayu-ayu banget niki ya Allah. Mone celakan lah wis kawit mau bar duhur Bu ya Allah. Dandane bayu ayu kaya kiye masyaallah ali-aline sekeongke. Pantesan ya nggone nabu rebana banter. Walaline sekeong-keong. Kalau mus-musalana gelangi sing sekelek bareng ya. Subhanallah nyamelu seneng anggere ana wong wadon kok gelang nganti tekan kelek kaya gue. Ya tandane makmur Allahumma. Amin. Sing ora gelangan nabutuhe wong dewek-dewek, fashion orang juga dewek-dewek. Muga-muga rezekine sing barokah. Amin. Ki yakin ngajine nganti jam 5 sore? Nggih. Subhanallah, kira mung gragas kemaruk temenanan ya. Mudah-mudahan berkah ngantos dumugi akhir, tansah beto manfaat maslahat barokah Allahumma. Amin. Nyong takon sedurunge lanjutke karo sinang slempetan melas nemen kene. Assalamualaikum. Bu. Sedekah niku sae napa mboten? Sae. Sae. Sit ki mikir nyongtok sing ngomong seru banget kuwi nang kono kuwi. Nggih Bu nggih. Mikir rebanane ditabu be ya Allah sing geter ora mung dadane tok sekopo-kopoke melu geter kabeh kok. Ya Bu ya. Ya Allah, njih niki kula suhun mikir kula tok sing mungel sing liyane diwakili mung jenengan be pinter-pinter ya Allah. Kenayu ayu banget malah sing celake lan ciwe celurit Madura.
Nasing ginjo na bang iwak lohan. Assalamualaikum. Sodakoh niku saya napa mboten? Saya. Tapi antuke sodakoh kok dari hasil duit korupsi. Maaf ya, ibarat wudu tapi nganggo banyu uyuh. Kinten-kinten wudunya sah napa mboten? Matur nuwun wis direwangi mikir kene. Assalamualaikum. Bu. Putrane mondok nang pesantren. Sae napa mboten? Sae, tapi nggone biayani anake nang pondok dari hasil mindahi patoke tanggane. Ya ngapunten maaf. Boten saged mencetak anak soleh-solehah karena tujuan yang baik harus dikerjakan dengan cara yang baik. Cait nyontek pindaringana. Tuk banget kene nggone ngaji ya Allah. Assalamualaikum. Bu. Sholawatan saya napa mboten? Saya ngiwil-ngiwil bendera be gambare ora sembarangan gambar. Gambare habaib, gambare para masyayikh, mawon gambare Mbah Hasyim As'ari, gambare Mbah Maimun Zubair. Pringe benderane bedure 15 meter setengah. Wong sholawatan saya napa mboten? Tapi pringe pring nyolong. Maaf ya. Tujuan yang baik harus dikerjakan dengan cara yang baik. Hari ini terkadang go nutupi akhlak, kadang nun sewu maaf, wong jaman saiki membenarkan sekarepe dhewek. Ngucapelah ketimbang dolanan HP mumpuni, ya mending pada sholawatan ngiwil-ngiwila bendera. Monggo. Yang terpenting jangan merusak marwaeh wong NU, aja ngerusak ruhnya wong sholawatan. Kula sakderenge lanjut ngapunten, dengan adanya media sosial hari ini jenengan makin iki sholawatan pan astone gerak kanan gerak kiri, monggo ndak masalah diniati olahraga. Moga-moga ya badane sehat, ya jiwane juga sehat. Cuma maaf, nek wis astone kanan kiri gerak, ora usah melu geol bokonge. Hari ini maaf, wingi pengajian teng Purorejo ada kejadian. Sholawatan plus pengajian, pengajiane diisi kalau panjenipun akhinal kiram Boboke Haji Lukman Haris Dimyati Termas Jawa Timur. Cucunya, duriahnya pendirine NU, kan dugdenge kiai. Lagi ceramah tengah acara sholawatan, beliau ditimbali diundang untuk ngaos mucal ngaji. Lah pengajane durung pragat, kiaine lagi ceramah. Saking kemingine jamaah sholawatan arep karo jogetan karo sing gerak-gerak, mbah kiai disuraki kon mudun. Mbah ki nesu, mbah ki sampai ngendikan, pan sholawatan apa pengaji, takon karo jamaah. Dan jamaah jawab, sholawatan. Dilalah gusing mimpin mahalul kiam juga melunang panggung ditakoni, pan sholawatan apa ngaji. Dilalah gusing gunin jawab, kulon derek maun karo pak kiai. Akhirnya pak ki jengkel nesu, wassalamualaikum mikke dibanting terus kondur. Gus Yusuf Tegal Rejo pengajian teng Bantul Jogja nggih kados niku. Lagi mucal ngaos ternyata jamaah kepingin nemen sholawatan karo goyang jogetan ngiwil-ngiwilaken bendera. Lagi ceramah disuraki ken mandap. Niki maaf-maaf. Pernah kula ketemu kiai, kiyaine ngendikan ngeten, "Mbah mumpuni esi mandan mending jenan cilik ireng merongos." Tapi vene akeh, subhanallah gluduk, Bu. Kenapa napa? Niki cerah saiki mendung peteng. Wingi nembe nikah saiki wis meteng. Cespleng cespleng. Ora sampe lek campur. Melu mbayari ora. Cespleng cespleng. Sadurunge lanjut, niki lagi cerita penting, Bu. Mari kita belajar sareng-sareng didik akhlak bocah. Hari ini saya istu, Bu, akhlake bocah angel
banget gone dikula wentah dididik. Tapi sedurunge lanjut kula wau nampi titipan amanah dari panitia, sebab amanah wajib saya sampaikan. Sedere lanjut kula tak nyampaikan surat panitia nggih, Bu. Begini amanahnya. Mumpuni kayak surat cinta. Mesti sing gawe Ustaz Ripa. Ada surat dari panitia, mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk. Kok medeni temen ya? Kabar baiknya pengajian hari ini adalah di sengkuyung seluruh jamiah Masjid Baitul Mukarrom. Niki masjid e wingking. Oh, njeng. Dan kami telah menunggu kedatangan Mbak Mumpuni di Masjid Baitul Mukarrom sudah sekitar 2 tahun setengah. Leres niku. 2 tahun setengah. Kawi tanggaku meteng babaran sampai meteng maning. Ya memperung nunggone 2 tahun setengah. Meteng babaran nganti meteng maning. Kabar buruknya dalam rangka ikut merewangi membangun menara yang belum selesai. Oh, niki 2 menara ini dereng pragat kabeh. Oh yang gak leres-leres niki dereng wonten tralise. Dan untuk pembuatan kanopi dari Ardelon, duit infak sodakoh jariahnya masih di dompet bapak ibu masing-masing. Ki tulisannya kayak gue, cuma kebablasan gone maca. Bu, sepindan jenengan silaturahim kaping kalihipun badhe diajak sedekah. Diajak lho, ora dipalak, ditodong, diminta juga tidak, tapi diajak. Kinten-kinten ikhlas mboten? Ah, nek ikhlas kotak infake mangke minggah teng panggung setunggal. Naik dulu 1 teng panggung akan saya contoni. Soale nek ora nyong sedekah mbok dikira nyong ustadzah jarkoni, bisa ngajar ora bisa nglakoni. Repot banget, Bu. Lan jenengan mangke sedekahnya nderek Kanjeng Nabi. Mastatotum. Saya ulang, mastatotum, sesuai kemampuan. Sedekah apik tapi harus sesuai kemampuan. Singkirane sugih. Gone sedekah ya umume wong sugih. Tumpakane motore peceki. Ali-aline pesek keong-keong. Gelange ben nganti tekan kelek. Kalunge dawane tekan wudel. Masa sedekah 2000. Kan isin karo wudele. Wis 2000 disolasi maning. Ya duit tetep duit monine, tapi kan mas tato tum sesuai kemampuan, sesuai kemampuan. Monggo kotak infaknya naik ke panggung. Niki jilbab ijo asistene nyong. Walaupun mangko asistene nyong sing nyemplungna duite, tapi kan duite duite nyong. Ya tak kowe ngerti dingin. Panitia pan sedekah apa ora? Iya pe sedekah barang panitia. Jenengan pada persiapan. Ngrogo dompet. Sing ora nggawa dompet utang disit karo sebelahe. Masuk ketemu sarutangi alasan ora nggawa dompet barang. Bapak-bapak pak lurah barang silakan ngrogo sakathok. Lurai sarungan ora kathokan ya. Serogo-rogo silakan. Sepindah malih, kotak infak ini dananya bukan untuk mengganti dana pengajian hari ini, tapi mutlak nerusakan pembangunan Masjid Baitul Mukarrom. Berarti selama masjid nge adzan, nge sholat jamaah, nge wudhu, nge ngaji, pahala sedekah jalan dinten iki ngalir terus nganti tekan swarga. Amin Allahumma. Monggo kotak infake muter karo disalawati nggih Bu nggih. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Maulaya sholli ala habibikal mustafa. Sallim ya Rabbi ala nabikal mujtaba. Sallim ya Rabbi ala nabikal mujtaba. Maulaya salli ala habibika.
Ya Rabbi
Nabi Muhammad. Kotak infaknya tetap berjalan, kotak infaknya tetap muter. Ajine dilanjut kangge efisien wekdal. Saya mewakili segenap panitia ngaturaken agunging panuwun atas sodako panjenengan partisipasi kangge nderek ngerampungaken finishing Masjid Baitul Mukarrom. Kanti Allah pun janji dumateng panjenengan, masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Tiang sodako digambarakan oleh Gusti Allah, nandur wiji siji tukule pitu, barang wis tukul pitu setiap tangkai cabangnya satus, satus ping pitu sama dengan pitung atus. Tesi ditambah janji Allah, wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah akan menambah jumlah pahala kagem sinten kemawon ingkang sami remen membelanjakan hartanya teng dalan sing diridoni Gusti. Hari ini jenengan sodako berupa uang, nanti Gusti Allah mangsulakan kali panjeran tidak bentuknya uang malih, tapi gantose saking Gusti Allah badane sehat, sehate walafiah, semangat lakoni ibadah, seneng lakoni sholat jamaah, usahane lancar, karirnya bagus, keluargane diguyup rukuni tangga teparo. Niku ganti saking panjaran sodako sing gono lakbala narik rizki, rizki yang beto manfaat baro. Amin Allahumma. Saya harap mungkin banser beberapa personil saged derek didekek di beberapa titik teng wingking malah. Nek teng mriki insyaallah pun aman, wong kula pun teng panggung. Wong kula nggih sakjane nek kepengin salaman ya kepengin salaman karo jenengan kabeh. Cuma sak menten kathah mesti akhire dados boten tertib. Sing wingking kathah sanget Bapak Ibu ingkang sami teki-tekan mergo ngapunten jamaah niki full padat. Berarti yang di belakang sak wetawis jangan memaksa untuk meriksani mriki. Kersane ngajine tetap tertib mawon. Monggo banser leres teng mriku ditata, soalnya ada beberapa jamaah saking Bukit Jabal Kueni. Soale iki ana pelem kueni nang kene iki. Saking Jabal Kueni mandap niki dados ngapunten, yang di sini sudah kekunci impun lenggah sedanten. Jadi saya harap mungkin yang di belakang saged saling bijaksana. Ngapunten sanget. Bisa njenengan jumeneng kan karena mangkate keri sampean. Ya Bu ya. Nah nggih, sing sudah duduk di sini saya harap kersane tetap ngajine fokus. Yang di belakang mau berdiri silahkan menawi kuat, menawi mboten kuat yo mas tatoktum sesuai kemampuan kalimat dos lokasi sing sakecok. Man arafan napsih arafa robbih,
Orang kalau bisa membaca dengan kemampuan diri sendiri, berarti bisa membaca apa sing dadi kekarepane Gusti Ilahi Robbi. Kirane punya riwayat jantung, penyakit, mergo niki sepuh-sepuh ibu-ibu sedanten. Saya harap kalau punya riwayat penyakit jangan sampai memaksakan kehendak. Sing santai mawon ngajine, ngaten nggih, Bu? Lah niki matur nuwun sangat, kotakin fakir tetap muter, sedakwe tetap keliling. Ora ketang niki wonten titipan amanah nggih kula sampaikaken. Niki ada mamanya Pia dari negara Daha. Negara Daha. Wis beda negara karo kene. Syukran kasir dari mamanya Pia. Isine sedekah 15.000. Untuk mumpuni assalamualaikum. Tulisane ini ketara banget ya. Saking mamanya Pia dari negara Daha. Saya haji sudah 3 kali, subhanallah. Bu Aja punyai ibu da'iyah, saya mau nyumbang sholawat. Syukron kasir ala puyupul bilahi topik wal bidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Anje matur nuwun sanget. Pinarak mawon kali lenggah mawon Ibu, kali lenggah. Kali lenggah. Nggih, monggo niku pun diparingi tempat kosong ta mriku monggo ya Allah. Karena gelange selengen ya klambine dilengkin dadine ya. Ya alhamdulillah, ya alhamdulillah luar biasa. Matur nuwun niki 15.000. Tak tambahaken niki mangke nggih nambahi dalem nyawir kabeh teng mriki mangke niki sedakowan kabeh pun nggih bangun masjid ngrewangi damel menara lenggah mawon Bu, lenggah mawon kersane aman pun nyawir sedanten pun sedako sedanten leres nggih nggih kersane niki adil kabeh pokoke nderek sedako cuma niki kepengin nyuwun disebut matur nuwun mamanya Piak sing wis lunga kaji ping telu gelange seleker nggih lenggah mawon Bu monggo. Khawatir nyombok nanti ditonyor lagi meteng ditonyor. Matur nuwun jasakillah Ibu Aja niki pun derek sedekah melu nyawer nggo selawatan. Lah niki kersane kula panjenengan mboten salah paham saking cintane karo pengajian. Dadi kepingine ya selawatan melu nyawer muga-muga nambahing berkah. Amin Allahumma. Sing terpenting ruhnya kula njenengan nggone pada selawatan. Ki mendunge iki ora apa-apa? Tetep lanjut. Lah niki bangsa malapan maring ngendi? Lagi angel-angel ibu-ibu pada pating seladang sukune kok. Jeh, maksud saya bansernya justru di belakang jamaah. Nek teng mriki pun aman. Mawi sih Pak Babin kan tipas marai bareng iki kowe angel-angel bokong nguning ngesukna bokong bebe ngarep disukna ngendi bokongi ya Bu ya. Ya Allah, modele Pak Banser. Badhe kemana ini Pak Banser? Temrikin pun kebek soalnya pun penuh. Isra apa ngono-ngono monggo-monggo. Sakniki pokoknya kita saling bijaksana. Ngaten nggih, Bu. Anak tanggane kok mandan mumet sesak napas, jenengan bantu monggo cari lokasi sing radi sakeco nyon bantuan diparingi dalan. Sing kirane pun tengajeng, yang teng wingking saestu, jangan maksa-maksa untuk maju ke depan karena niki pun kekunci. Saya itu kalau matur begini berulang kali banyak tentang pengajian kalau kejadian insiden ibu-ibu pingsan sampai hilang nyawa sedo gara-gara maksok kepingin meriksani raine mumpuni. Nah saya kan sing boten kepenak karo panitia dan keluarga. Dados ngapunten ingkang kathah, saya harap niki ngajine tertib dan ngajinya santai mawon. Yang belakang yang tidak bisa melihat rainya saya orang masalah. Sing penting suaranya jelas, cocok. Bu, saestu didik anak zaman saiki susah luar biasa. Kenapa? Karena memang Allah pun ngendikaaken al-malu wal-banun zinatul hayatid dunia.
namanya harta, namanya anak, zinatul hayatid dunia, perhiasan tengalam dunia. Jenenge perhiasan jagang rumah tetok bekwis angel. Halo. Halo. Tak pikir-pikir didik anak pancen susah-susah gampang, pada-pada nyongke meteng bayine urung mletrek. Tak pikir tak rasa kayongen didik anak wis susah. Sebab apa? Pancen bener dengan dikaaken manungsa kuwi lakot kholaknal insana fi ahsani takwim. Kita niki terlahir dicipta nang Gusti Allah pancen bentuk paling sempurna. Tapi kenang apa? Makhluk liyane ora diparingi akal, ora diparingi naluri, tapi kok didikane gampang. Kita didik anak malah angele luar biasa. Contoh, anak ayam arane utuk. Cet. Ki Bumi Ayu, Mbok. Ki Bumi Ayu kuwi Jawa Tengah planet ngendi sih? Sekedap. Lagi nyekel HP, pun jenengan ana internet ora? Ana kuotane, ana? Ana? Searching nang Google. Anak ayam arane apa dalam bahasa Jawa? Engko disit. Searching nang Google, ana sing lagi nyepeng HP on. Mas Ibnu. Searching nang Google, Mas Ibnu. Anak ayam arane apa? Engko disit pitik-pitik. Selesai tekletak ini kenyong. Anak ayam arane apa? Pun, wonten Bu jenengan? Dalam? Ucap-ucap. Kutuk. Ge, anak ayam arane utuk. Sit, bahasa Indonesia ne ayam apa? Karena ayam itu bahasa Indonesia, bahasa Jawane ayam. Kue pitik, anak pitik jenenge kutuk. Kayak gue Yusartinah. Urung tekan jam 5 wis mangkel ginyong. Anak dara arane piyik. Kok pitik-pitik. Anak dara arane pi. Anak cecek arane sawi. Sawiyah. Terus anak bebek arane meri. Anak ayam iku utuk. Pitik. Nembeana ki pengajian ngajak tukaran ki nembeana. Yakin karo wong kramat tok model ya wis lah nyontek melu bahasane wong salah. Nang Jawa Tengah, Jawa Timur golek tibae ngono. Anak ayam kowe utuk leres nggih, searching jeneng pun searching niki. Tapi ora masalah wong nyagi ngaji nang Bumi Ayu sing bayarine wong Bumi Ayu yang manut karo wong Bumi Ayu. Anak ayam arane pit jare wong Bumi Ayu. Ibu ayam ngajari pitik koreh. Tahu koreh enggak? Koreh iku golek pangan. Cara kene sani. Nah iki lho padha iki wis mulai cocok inyong nggih. Tegulan. Ibu ayam ngajari pitik koreh sepisan, ngesuke pitik bisa koreh dewek. Nggih mboten? Nggih. Dara ngajari piyik mabur sepisan, ngesuke piyik bisa mabur dewek. Nggih mboten? Nggih. Bebek ngajari meri berenang sepisan, ngesuk meri bisa berenang dewek. Betul. Tapi kenang apa didik anak ora kaya iku? Susah angele luar biasa. Sebab nek anak endok ayam, orang anak endok menungsa. Kue nek endok mletek mesti pinter, tapi kan orang anak bocah mletek. Ikilah kenang apa didik anak niku salah setitik mawon bisa ndadrae tekan akhirat. Na'udzubillahi min. Jaman wis ora kena dipadakna. Jaman biyen jangankan jenengan keras karo anakmu melotot mawon bocah diplendik pendeleki mesti anake wedi. Nggih mboten? Nggih. Lah saiki jaman mendelik malah anake mecicil.
Nggih mboten? Nggih. Jaman mien nembe digentak aceki kowe. Bocah langsung keweden manut. Hari ini ana seorang bapak gentak anake untuk anake disiplin. Aceki kowe. Bocah jawab, "Ayah jahat." Ayah udah gak kayak dulu. Ayah udah gak sayang sama aku. Bocah langsung gawe surat mangkat minggat. Kowe mentale bocah zaman saiki. Anak-anakane kaya kowe. Maning ge wong tua bingung saiki kewonan lakon caran didik anak kowe kepimin maning. Ana seorang bapak ngucap geger anake, "Nok, ngaji sing pinter. Sekolahe sing bener." Delengen ke bapamu dina-dina nang pasar, dina-dina nang sawah. Nanti ireng klebus. Sira kanggo sikil-sikil kanggo sira meme geger adus keret banting tulang setengah mati li, nggo didik kowe, nggo gedhekna kowe. Mulane ke bapak wis kesel dina-dina kerja golek nafkah. Kowe sekolahe sing pinter, ngajine sing bener. Bocen jawab, "Ih, itu kan ndak kewajiban orang tua, ayah." Apa ora keronto-ronto anake ngucap kaya kowe bapane nggone duwe ati, rasane kaget walaupun pinter, tapi ngapurane krungu kaya kowe atine nelangsa. Nggih mboten? Nggih. Mulane jangankan memberikan nafkah, jangankan memberikan pendidikan, ternyata arane wong tua memberi nama kepada anak mawon tanggung jawabe gede nemen. Jare kitab arane Adzkarun Nawawi, Kanjeng Nabi menjelaskan tenggene hadis, "Innakum tud'auna yaumal qiyamah bi asma'ikum wa asma'i abaikum fa ahsinu asma'akum." Kelak di akhirat kita akan dipanggil sesuai namanya dan sesuai nama bapaknya. Jadi bin, binti, niku ora mungkin ketinggalan. Tapi maaf, teng keterangan riwayat dijelaskan, ketika kita bangkit saking liang kubur besok, setiap batuk kita, jidat kita akan muncul nama bapak kita. Tapi bagi seorang perempuan yang maaf hamil di luar nikah, maka ketika bayinya ngesok nanggone alam barzah bangkit saking liang kubur, maka batuknya tidak akan muncul nama bapaknya. Kenapa? Karena nasabnya yang tidak jelas. Apa maning nun sewu? Bayi lahir wadon dari hasil hubungan di luar nikah, maka bapak biologisnya tidak bisa jadi wali nikah nggo anake wadon. Kan meteng mbiyen mumpuni iya, tapi kan tetep bayine lahir di hubungan di luar nikah, maka bayi wadon dari hasil hubungan di luar nikah di masa depan tetap bisa nikah tapi pakainya wali hakim. Nek bapak biologisnya tetap maksa kepingin dadi wali nikah kanggo anake wadon, padahal anake wadon dari hubungan di luar nikah, malah justru anake wadon gone rumah tangganan isine gawe madorot terus, anake isine gawe dosa terus, kalau bapak biologisnya maksa kepingin dadi wali nikah dari anak perempuan yang dari hasil hubungan di luar nikah. Bayang nak, nang alam dunia repote wis kaya iku, apa maning nang akhirat. Na'udzubillahimin. Jaga anak lanang, jaga anak wadon saiki pada-pada angele. Didik anak lanang nek ora didasari agama mbok nganti ngrusak anake wong. Sebaliknya duwe anak wadon ora didasari agama mbok sampe dirusak nang wong. Lagi wis dijagani be kadang-kadang ucul. Lah niko nang TikTok, nang Facebook bocah-bocah wadon tiang estri nganggone lecing, nganggone rok mini, klambone klambi tank top. Wis dadane pating penjoto malah ditawak-tawak nanya. Nyah. Maka maaf ya. Kalau ada yang punya prinsip bahwa pakaian seksi tidak mempengaruhi pikiran kotor, salah kaprah. Tetap arane pakaian seksi, apa maning diunggah nang media sosial, niki kan sing disebut porno aksi, pornografi. Cuman maaf-maaf niki nuwun sewu sanget. Kalau yang punya prinsip klambi-klambi seksi tidak mempengaruhi pikiran kotor, saya tidak menyalahkan non muslim yang enggak pakai jilbab. Tapi saya istuarane wong lanang weruh artis nganggo klambi seksi, kowe pikirane melayang-layang.
bukti nyata niki nang berita jenengan mbok meriksani wingi nang Palembang. Ada anak gadis 18 tahun, 13 tahun malah. 13 tahun menolak cinta temannya umur 12 tahun. Bocah lanang 12 tahun iki njur akhire merasa tersinggung isin karena cintane ditolak, akhire ke bocah wadon 12 tahun diajak jalan-jalan terus dibeto maring kuburan Cina. Jabre nang kuburan Cina wis ana bocah lanang papat usia 12 sampai 16 tahun ngrudapek sa bocah wadon 12 tahun kemudian dibunuh dan jasadnya digeletak nang kuburan Cina. Sampai detik hari ini orang tuanya korban mencari keadilan karena ternyata ingin memenjarakan pelaku terpentok undang-undang di bawah umur karena pelakune si 12 tahun. Pancen bocahe jagrage 12 tahun kan jasad bocah. Tapi kan otake otak kriminal, Bu. Mulane maaf-maaf niki. Sampai-sampai niku kabar berita bisa nih terungkap malah pelaku pas penemuan jasad bocah 12 tahun, bocah lanang 12 tahun niku melu nonton karo guyang-guyu. Jangan kan jenengan, Bu, setan meruh begedek-gedek setane. Setan benganti gumun kelakuane setan ora kaya kowe. Bukti nyata saiki setan wis ora ndek gawean. Karena setan pada kelangan gawean menungsane lebih biadab ketimbang setan. Malah kula krungu kabar ngesuk iki Januari 2020 setan pan pensiun gasik. Itu informasi kok. Ora pensiun pimen. Saiki manusane lebih sadis ketimbang setan. Nggih mboten? Pingi teng Merto Yudan Magelang. Satu tahun yang lalu ada kejadian, maaf, anak kandung. Saya cerita bukan untuk ditiru loh nggih. Iktibar untuk pelajaran. Seorang anak tega menghilangkan nyawa ayah, ibu dan kakak perempuan kandungnya dengan cara diracun. Selama meracun keluarganya ditakoni karo tim psikis ngakune kena bujuk bisik rayune setan. Padahal nyurung pernah kerung atau maca hadis riwayat ada anak setan tega membunuh ibu setan. Atau setan paten-patenan kan langka. Lah berarti bener saiki menungsane lebih biadab ketimbang setan. Wong wingi tenggene kula Cilacap kan pantes caket pantai selatan. Pantai Selatan ini lagi rame megatrust. Megatrust niku gempa bumi di palung laut yang ternyata menimbulkan beberapa adanya ciri-ciri tsunami. Dan ternyata pas lagi gempa niku ana wong hajatan nang desa Doplang kecamatan Adipala. Hajatan ini nanggap ebek. Tahu ebek enggak? Kuda lumping. Cara kene? Sami. Ebek. Lah ebek niku sing numpak jaran kuda lumping, kuda kepang, terus kerasukan setan niku. Sing mangan beling, bisa jalan di atas bara api, jare bisane mendem kuwe gara-gara kerasukan. Lah pas lagi mendem jam 4 sore kan lagi ditabuhi pong deng pong bur pong deng pong bur pong deng pong bur. Agi mendem anak gempa bumi ora kerasa. Pimen anak keras lagi karo mendem pong deng pong bur pong deng pong bur. Anak gempa bumi ora kerasa, nelayan saking pantai selatan meriksani pantainya yang harusnya belum surut tiba-tiba surut setelah gempa, kan mikirnya tsunami. Nelayan akhirnya melayu-melayu karo teriak-teriak ngucap tsunami tsunami. Lah ebek sing lagi mendem kok melu melayu. Lah jarene ebek nek lagi kerasukan setan mendem jare kerasukan setan lah krungu tsunami kok melayu. Berarti setan wedi karo tsunami. Ya pantes bae setan pingin pensiun gasik. Kayange malah setan radoyan beling. Ora bisa mlaku nang dhuwur barapi malah kayange setan. Lah berarti mendeme kuwi kan anu fitnah karo setan. Ceremangan anu bara api mangan beling kerasukan setan. Lah siki manusane lebih biadab ketimbang setan. Teng Padang Pariaman kejadian malih.
sampai anak bocah wadon lulus SMA 12 tahun arepan kuliah langka duit akhirnya dodol gorengan. Dari kelas 4 SD pancen piyambake wis sadian gorengan, cuma nek sadian waya sore mangkat jam 4 baline jam 6 magrib. Jebule wingi tanggal 6 September kejadian dheweke sampai jam 8 bengi ora balik-balik ngomah. Wong tuane njaluk tulungan karo tangga teparo kon goleti bareng-bareng. Bareng digoleti sing ketemu mung gorengan yang sudah dalam keadaan berserakan karo jilbab kerudungnya nang sekitar gorengan. Setelah 2 hari pencarian tim SAR, tim BPBD, TNI, Polri ternyata nemu anak tangan kekubur nang pekarangan kosong. Bareng digali niku tanahnya ternyata ada jasad dengan tangan terikat, sikile ketekuk tanpa busana. Ternyata nikulah bocah sing dodol gorengan kuwi mau. Pelakune langsung ketemu sinten tanggane dhewek. Residivis pelecehan seksual. Kemudian ngapunten ingkang kathah bolak-balik maring rumah tahanan teng penjara karena ternyata terkait kasus narkoba. Apa hubungane? Kenapa pakaian seksi tidak mempengaruhi pikiran kotor? Sangat mempengaruhi. Soale jenenge wong lanang, Bu. Namanya wong lanang, ora percaya ketakon karo lurah sing lagi mentelengi nyong. Jenenge wong lanang, weruh tempolong be kepingin jenenge wong lanang. Kenapa saya ngucap begini? Pingin nang Pulau Dewata Bali nang Denpasar, anak bocah bujang umure 20 tahun gagahi sapi rolas. Bayang nabu ya Allah, sapi kok nanti diruda peksa. Ini malah jadi khawatir karena wedhus liwat. Na'udzubillahimin. Karena sapi ini meteng, metune kayak apa bentuknya jajah. Na'udzubillahimin. Maring wedhus be nafsune kuat. Jenenge wong lanang gue. Lah pamaning weruh artis nganggo pakaian seksi, us kupikirane melayang-layang gue. Mung ora ana kesempatan ngemek. Wong anu artis mung dideleng tok. Tapi kan kadung syahwate melayang pikirane ngeres. Apa maning kok dipertontonkan hari ini wingi 17 Agustusan modele ya Allah. Ake model horeg-horeg. Nganggo salon sing bocah wadon pada jogedan sing nganggone rok mini. Bolekan buri nyerempet silit buri, bolekan ngarep nyerempet silit ngarep. Lah wis kaya kowe kok gari numpak motor metatrak. Kan dadi SMS silite mletek separo. Ki dikirane lurae weruh kae ora kemlecer, karo ngilegi itu kowe lurae. Kelase lurah weruh bokong besi kemlecer normal. Lah kok malah saiki dipertontonkan seolah-olah ditonjol-tonjol nyoh. Nggih mboten niku nek sing teng horeg-horeg niku. Sing jogetan nganggo rok mini nang pinggir dalan. Kan seolah-olah kaya ditawak-tawakna malah. Lagi ya sing marakna akhirnya wong lanang ora ana kesempatan ngemek karena tidak memiliki, kadung pikirane wis melayang. Akhirnya anak wong wadon nganggo kerudung mlaku dhewekan nang petengan, keadaane sepi, wong lanang merasa kekuatannya lebih gede ketimbang wong wadon. Akhirnya kita-kita yang sedang belajar nutup aurat yang gak salah ikut jadi korban. Iku awal mulane kae kowe. Dadi mulane maaf-maaf kita sing wis diperjuangkan anak Kanjeng Nabi, ayo belajar nutup aurat sing bener. Subhanallah. Ciri-ciri alarm gie, ngone ngaji delemaning pan beragat gie, senge wis labung lotrok soal. Salu ala Nabi Muhammad. Kita wong wadon, sing wis di perjuang nak kehormatan nang Kanjeng Nabi, ayo dijaga bareng-bareng. Wong lanang pun kudu bisa lebih jaga iman, jaga pandangan. Maka maaf. Nah goni kitab Durratun Nasihin dijelaskan 10 golongan orang yang masuk neraka tanpa hisab. Kalau ulang, 10 golongan orang yang masuk neraka tanpa hisab. Di antaranya adalah orang yang merusak marwahnya orang lain, orang yang merusak kehormatannya orang lain, orang yang merusak martabatnya orang lain.
dia masuk neraka tanpa hisab beblasan jalur prestasi tapi maring neraka. Na'udzubillahi min saestu jagal anak lanang jaga anak wadon saiki pada angele. Apa meneng Indonesia akhir zaman, Bu? Wong wis nikah puluhan tahun ora meteng-meteng dadi momok dikucilkan nang masyarakat sampai mentale terganggu, tapi anak bocah hamil di luar nikah diwajarkan nganti ngucap ora apa-apa gue arane nabung. Berarti gue keturunannya apik, gue metengan soalnya. Bocah zaman saiki ya Allah, Bu, SMP 15 tahun dibalangi sempak tok ben meteng bocah siki. Na'udzubillahi min. Kulane maaf ke ngapurane sing kadah. Saestu didik anak zaman saiki mbuh anak lanang mbuh anak wadon kudu bener-bener wong tuane disiplin. Soale akhir zaman kados niki masyaallah urip nang Indonesia kudu kuat mental tahan banting. Sing wis nikah kadung urung duwe anak malah nggo omongan. Betul? Ana wong kene kaya gue. Ya. Ngerti-ngerti anake tanggane puluhan tahun durung rabi liwat dirasani ih perawan tua. Bareng lagi hajatan barang gawe ningkah seneng-senenge tanggane kondangan karo julit lah. Jarene kuliah tekan sarjana. Bareng rabi oleh santri mung kedadar dodor sarungan tok. Bareng wis rumah tanggana nagi urip-urip bahagia. Tanggane siana besing goleti elek alah pulang tahun bocor meteng-meteng ketara sing lanang ora urip ana wong kene kaya gue seneng ngrasani tanggane anak mangkat wonge rasa takon kerudunge warna apa jeng-jenge nyong maning sing dadi tumbal. Bareng wis ikhtiar doa ikhtiar medis tabarukan karo kiai bareng puluhan tahun diparingi saged hamil anake metu lahir tanggane tilik bayi bedirasani bayine ih lambene ora mirip bapane. Ya Allah zaman akhir ke Bu, kalau pedang mengenai tubuh masih ada harapan untuk sembuh tapi bila lisan melukai hati kemana obat ndak dicari. Tepuk tangan disit kok ngomong kayak gue angil gue golete kudu ngaji dingin ulanin jaga lesan taruhane iman nang kitab al-adab halaman 78 karya Imam Al-Bukhari kanjeng Nabi Dawud tanggene hadis mangkana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairon awliyasmut sing iman karo Gusti Allah iman karo dino akhir hendaklah ngomong sing apik-apik. Durung bisa ngomong sing apik lebih becik men menang cara kene apa mingkem mendel cara gonklot Cilacap silent please sidik-sidik ora ketara suwe-suwe dadi cetha kaya wong tumindak ala dilakoni saben dina. Dosa lantaran omongan, lantaran kuping lan moto, kadang-kadang ra kerasa mergo kabeh wis kulino. Yo nyambut gawe Maulana ya Sami'. Ya Rabbi la taqta rajana Maulana salawat ya Sami'a du'ana Maulana ya Maulana ya Sami'a du'ana bi rahmatika
bika ya Rabbi la taqta rajana singati yati kelawan aspada menasira jangan pral karakansa ngerasani tangga ngocah bareng di sawer mon ini tambah banter ya Bu ya. Alhamdulillah sawer maning sawer maning. Dideleng dingin yang gone nyawer pire. Kelas senyong nyawer satus ya ora pantes. Wong gaje lurai seurang karo amplopku sepanggung be gedhe amplopku kon. Mudah-mudahan tambah selawat tambah mahabbah, tambah mahabbah tambah syafaah Allahumma. Solawatan saya tapi aja sampai panjenengan nyepelek nak karo kiai kampung. Si mending mumpuni sampai cilik ireng merongos pene ibu-ibu. Dadi mbokan nang bumi ayu nganti ping lima lasana ya tetep sing ngaji ake lah kita ki mumpuni kiai kampung. Pernah kula niki diundang pengajian mbak mumpuni nang acara solawatan. Lah ternyata pengajiane sadurunge mahalul kiam anehnya merga nyong kiai langka namane ora viral ora terkenal pengajian sedurunge mahalul kiam ya ora dirungokna pengajian sakwise mahalul kiam malah ditinggal bubar nyong wis ngalami kuwi kiai lho sing ngendikan kados niku teng kula mulane maaf saya pernah mangkat ngaji anu ki ngajine nganti jam 5 sore kan iya mung takon tok nyong. Kalau lagi ngaji, lah ternyata ke nang arep panggung ana meja-meja khusus tamu VIP persis kados niki lah. Ning jenengan aja pada salah paham. Pak lurah, Pak kiai nang mejane jenengan kulangka mejane bukan membandingkan status strata sosial masyarakat, tapi niki namanya ikromud doif memuliakan tamu. Masa Pak lurah rawuh malah kon jago nang isor pelem kuene kan ya ra patut. Melapanitiane sing diseneni masyarakat nggih Bu nggih. Lah cuman niku mejane tamu undangan ana tulisane meja bupati dewek, meja camat dewek, meja dan ramil kapolsek dewek-dewek, meja lurah ya dewek. Giliran kiai kampung didadekna setunggal meja mak sretet tulisane kiai lokal. Nyong sing tersinggung. Kenapa nyong sing tersinggung walaupun jenan biyen pernah mriksani kula nang Indosiar 2014 tingkat nasional, 2017 tingkat Asia, satu-satunya dai Indosiar yang juara satu berulang kali hanya mumpuni Handayaya. Sekali-kali pamer karo wong keramat.
Tapi nun saya, walaupun saya berulang kali juara satu tenggene Indosiar baik tingkat nasional ataupun tingkat Asia, guru nenyong gue kiai lokal, kiai kampung. Allahu yarham almahfulah Romo Ki Marzuki yang membuat kerangka materi Bapak nenyong. Tapi dalil fakihnya niku saking guru niku lo malah ustad kampung yang paling dari langgar satu ke langgar lain jamaah yasinan gede-gede nih wong wolulas. Wong wolulas kuwi nek nyan anu ngamplop kiai mung 20.000 kuwi. Zaman biyen kiai nek kula niku ustad lokal, ning aja padanya pelekna lokal. Pada-pada kiai lokal justru ndek sifat asyhadur ruh. Saya ulang, ustad kampung niku malah justru kagungan sifat asyhadur ruh. Dongane gampang nyambung karo Gusti Allah. Kenapa ustad kampung doane perek karo Gusti Allah? Soale ustad kampung niku nek mucal ora kepingin viral. Ketika mucal ora kepingin terkenal, ora kepingin FYP nang TikTok, ora kepingin numpak mobil Pajero. Ustad Yanto ora kepingin numpak mobil Pajero anu ora duwe. Kita tu lagi ngece, langgar Ustadz Yanto, Ustadz Sulaiman, kok sampai numpaki mobil Pajero, dongane ora ampuh. Soalnya nek wis kadung numpak mobil Pajero, mesti nggone ngaji, nggone ceramah, mung arep-arep amplop kaya sing lagi ngomong. Iku sing marakna dongane ora ampuh karena ngarep-arep amplop. Mulane aja padanya pelek nang Ustadz kampung ke sekali donga. Dongane ampuh nyong karo Ustaz Yanto, Ustaz Sulaiman. Amplope gedhe amplope nyong. Tapi masalah ampuhe donga, lawi ampuh dongane Ustaz Yanto ketimbang dongane mumpuni. Tepuk tangan dingin go. Wis gedhe tuwa ndagake perintah kon keprok barangan kaya kowe. Mulane maaf, Ustaz kampung kowe nggone babat alas cuma kepingine setunggal tujuane. Masjide jamaah akeh, rutinane tetap istiqomah, masyarakat tetap guyup rukun paham agama. Kue tok cita-citane kei kampung. Mulane wong biyen kan malah dongane ampuh-ampuh. Aja padanya pelekna ustad kampung, walaupun kadang nek ustad biyen dongane ora pati paseh, tapi kan pasah. Halo. Halo. Kadang ustad nang dusun dongane ora paseh tapi pasah. Contoh kecil mbiyen wong babaran kuwi ora nang rumah sakit direwangi dukun bayi. Nggih mboten? Rumah sakit lengkap, puskesmas jarang, bidan dokter ora nibani sekabupaten satu. Mulane wong biyen mung direwangi dukun bayi makan nang Cilacap ana bahasa. Dukun bayi kok ninggal salat? Dukun bayi ora ahli zikir, dukun bayi ora ahli sholawat, dongane tambar. Napa niku tambar? Ora ampuh. Ora dirahmati nang Gusti Allah. Mulane dukun bayi jaman min mesti ahli tirakat, ahli riyadhah. Soale ngrewangi wong babaran kan dua nyawa dadi taruhan. Nyawane ibu karo nyawane sing dilairna ya kuwi bayi. Mulane kenang apa? Arane dukun bayi kudu wong sing lakoni sholat. Dukun bayi kok ninggal sholat, dongane ora ampuh. Maka dukun bayi ngerti nek ana wong babaran mien angel, tapi kan ora ana wong mien babaran operasi sesar langka. Nggih mboten? Nggih. Padahal mung direwangi dukun bayi, ya Allah, kesar tinanggone ngeden mandan angel ya Allah. Tulungan lagi kesar tinanggone babaran kanthi lancar tur gangsar al-Fatihah. Dongane apa teka gue nyebut panci rapati paseh. Tapi karena tirakat ini ku Gusti Allah maringi rahmat. Akhirnya al-Fatihah babar. Bruh. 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 Bayine lahir sehat, ibunya selamat. Padahal dilantari al-Fatihah. Mulane wong bien habis melahirkan kan malah ora dijahit. Wong bin babaran ora dijahit, mung dilebok-lebok natro.
Makanya zaman biyen karena lahir maaf dalane bayi ora dijahit, sing nembe melahirkan bathuke dipilisi kunir. Nggih mboten? Uniknya maning sing dipilisi kunir bathuke sing garing dalan bayine. Kita kula mbok sebelah tengen durung krungu. Wong biyen babaran kan ora dijahit. Mung dilebok-lebok nadrok. Lah sing dipilisi kunir bathuke kok sing garing dalan bayine. Loh, kuwi nek dudu rahmate Gusti Allah ya ora masuk akal. Tekulang nggih. Nek dudu rahmat welas asih Gusti Allah ora masuk logika. Masa sing dipilisi kunir bathuke sing garing dalan bayine. Kaya mbiyen para pejuang kita bela negara Indonesia, lah bambu runcing kok sanggup mengalahkan meriem? Karena masuk logika gue. Ya tepuk tangan dingin ra masalah. Bambu runcing mengalahkan teng-teng Jepang, mengalahkan bedil-bedile wong landa. Nek dipikir nalar, gue ra nyambung masa iya bambu runcing sanggup mengalahkan meriem, tapi nyatane Indonesia merdeka. Boten namung sekedar para pahlawan kita gerilya yang naik gunung turun bukit gawa golok bambu runcing, tapi nanggone pembukaan Undang-Undang Dasar 45 disebut atas rahmat Allah yang maha kuasa. Saya ulang, dengan sadar sesadar-sadarnya di pembukaan UD 45 para pahlawan kita antuke nulis atas berkat rahmat Allah yang maha kuasa. Berarti nek dudu rahmate Gusti Allah, ora mungkin bambu runcing sanggup ngalahkan meriam Belanda sing dipilisi kunir bathuke sing garing dalan bayine. Berarti para pahlawan kita tidak hanya sekedar pakai bambu runcing, tapi pakai senjata yang amat sangat ampuh, namanya 17 rakaat. Salat 5 waktu kan 17 rakaat. Subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Ternyata niku senjata yang amat sangat ampuh 17 rakaat sehingga mendapatkan 17 Agustus 45 berkat rahmate Gusti Allah wasilah tirakat. Tepuk tangan dingin kok. Ku mikir kayak gue angil gue. Arep nyambung tirakat datak sing dipilih si kunir bathuke barang kayak wis padha nggawani snack ya. Anu jam pira saiki? Saiki jam telu. Kematan menyora picek ya. Takoni bener-bener jam 4 lebih 10 menit guys. Cukup nggih? Cukup nggih? Dereng cukup? Nanggap dewek. Soalnya panci kula matur Pak Lura kali Ustadz Sulaiman kali panitia. Bu, niki sholawat niki selesai kula langsung naik mawon. Soalnya niki wayahe pun sonten mbok boten kebagian asar. Walaupun as-shalatu ala waqtiha, sholat tepat pada waktunya iku ora kudu krungate langsung sholat nang kono, tapi as-shalatu ala waqtiha, sholat pada waktunya niku ngamalan sing dicintai karo Gusti Allah. Artinya sholat yang tidak melewati batas waktune selesai sholat. Setengah 6 ya sih kebagian, tapi kan mepet, Bu. Terus mulane non sewu saya harap niki ngajine. Ampun kondur rumini Bu, ada informasi dari panitia. Pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali, maka suaminya nikah lagi. Ampun kondurmin, kawi awit samangke, fa insyaallah doa badhe dipun imami teng Ustaz, kalian Ustaz cinta? Ustaz Sulaiman, Ustaz Yanto? Ustaz Sulaiman? Ambeten, kula mboten mantun mimpin doa, yang pertama kula tesi santri, dados monggo samangke doa pun imami kalian. Acara terakhir yaitu penutup atau doa yang akan dibawa. Kodisi cabar rumpi, assalamualaikum kok. Langsung dipungkasi bener-bener sistematis memang. Kondingin. Niki non sewu samake doa dipimpin kali Ustaz Sulaiman. Jih, ampun kondurumin Ibu. Inilah kami warga keramat yang semangatnya luar biasa. Saya minta tepuk tangan dulu buat jamaah Masjid Baitul Makarom.
Saya harap tidak hanya hari ini, kapan wekdal saged kepanggih malih lain majelis. Jenengan sedaya sing hadir temeriki kita semua ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane. Paringi sehat panjang umur, umur sing manfaat barokah, sehat walafiat, dijauhkan dari wabah musibah, pungkasan yuswa kanthi husnul khotimah. Amin Allahumma. Matur nuwun Pak Lurah telah mendukung kegiatan kami keluarga besar Jamiah Masjid Baitul Mukarrom. Sedaya para masayikh, Pak Ustadz matur nuwun sanget. Sabi pareh doa kula suwun jenengan kanthi rahayu cemidodo. Mboten-mboten alangan satunggalipun menapa saged kepanggih malih wonten sanes majelis. Amin Allahumma. Usikun nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya kembalikan kepada Mokosi Mulaukot pembawa acara. Semoga sallu ala Nabi Muhammad. Taqabbalallahu minkum. Terima kasih kepada Ustazah Mumpuni. Selanjutnya acara terakhir yaitu penutup atau doa yang akan dibawakan oleh Ustaz Sulaiman. Kepadanya dipersilakan. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Fatihah yang selanjutnya untuk kita semuanya, mudah-mudahan kita pulang ke rumahnya masing-masing dalam keadaan selamat wal afiat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim maliki yaumiddin ya kana mutiyakana ya maqam siratal ladzina a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim sallallahu alaihi wa sallam Muhammadin Muhammad hamdan syakirin hamdan amin amin rabbana rabbana tunturabun fusana bilam tangfil wa tarhamna wasirin rabbana dzalamna fusana bundang fil wa tarhamna mukhasirin rabbana inna sami'na munadiyana dilani ini ma ana amin bil munna rabbana fangfil lana dzunubana wa kafir anna sayyidina wa tawaffana mal abrar rabbi fil lana wa li walidina warhamhuma kama rabbayana shighara rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama rabbi hab li minas solihin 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 bi absirin rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu alaihi muhammadin nabiyil mali wal muslim subhana rabbil azizi misbun wa salamun salil alhamdulillahi rabbil alamin bil qabulil fatiha. Nanti monggo ibu-ibu enggak usah bersalaman dengan beliau karena beliau keadaannya lagi hamil, jadi monggo lah, yang penting kita sudah bersalaman secara batiniah begitu. Monggo ibu-ibu selamat, yang pelan-pelan saja, enggak usah berusak-usak.